lalapan. Boleh. Lawe embus. Bakwan, embus. Nggih, embus kalih bakwan. Nggih. Oke, Bolo. Dino iki esok iki sekitar jam 7-an. Iki aku lagi golek sarapan di Jipang Panolan, ngerti pora. Nah, kae lokasine ning nguri kono Bolo. Ndek wingi aku ngerti enek bakul sego pecel, godhong jati. Terus iku juga ono lalapane, ono kering, enek mie. Pokoknya lengkap. Nah, iku sing paling beda iku karena kita makan di tempat ikut dengan view Bengawan Solo. Nah, iki tak buktikan. Iki aku wis pesen iki mau tak kon mincuk godhong jati. Terus iki aku makme ning kene. Neng lesehan iki ning Bayang. Nek arane kene iki Bayang Bolo. Kae warunge ning nguri kono. Iki tak dudui penampilane apa iki jenenge? Nasi pecele. Pokoknya sesuk nek pengen nyoba iku langsung moro ning Jipang, Desa Jipang, saurunge alon-alon nek dari arah Desa Nglinggo. Iki ya. Nah, iki Bolo tampilane sego pecel iku jarene enak Bolo sambele. Iki lengkap porsine. Sakmene iki engko tak tekokno regane ya, soalnya iki aku durung bayar. Dimaem sik wae. Nah, iki lawohe ana bakwan embus, terus ana kering mie karo lalapan. Dan yang spesialnya itu adalah kayak view-nya Bengawan Solo langsung. Wes syahdu tenan Bolo iki, Masya Allah. Ndang dicoba sesuk nang moro rene. Piye Bolo iki kurang syahdu piye iki esuk-esuk ngene iki. Pemandangan yang sangat langka. Nek ning daerah perkotaan iki sangat langka. Nah, iki sekalian menikmati suasana Bengawan Solo di pagi hari Bolo. Iki kebetulan banyune ketoke lagi peres. Nah, iki kita review ada seperti ini. Lalapane iku ana lam toro utawa melandingan petai Cina. Terus ana timune iki. Ana kemangi juga. Nang kanggo lawane iku selain ana tempe gembus, terus ana bakwan, iku juga ana kering, terus karo mie dikecapi ngene iki. Mantap Bolo pokoknya. Kita coba. Bismillah. Selain karena iki ada pakai pincukan godhong jati sing mare sedep, iki sambelnya juga enak Bolo. Bisa dirasakan. Yo agak pedes cuman gak pedes banget lah. Mantap.